Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أطل اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت اتباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نزيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية عيناه. وقيل قتله جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. وسلم وبارك عليه وعلى آله. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرته وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرضاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. وانفدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشر ونسمكه وسواه. وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه. وخمتت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همزان وكم من البلاد العجمية. وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابيعها تلك المياه. وفاد وات سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعبد شجره ولا يختلى خلاه. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية. والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي سده الله تعالى عن الحرم وحماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Al-Fatihah. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'alal ardi. Wa baruza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno utawa nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi utawa sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badan niku mendongak ke langit, ndelok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih, mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. So kata asyara yusirun apa isyaratan fa huwa musyirun wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran allazi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wasajahu lan yo tegese watake Nabi. Iki sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah tiba sajiyah maknane kabeh napa watak napa. Oh jibillah tiba sajayah. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muttalib ing Sayyid Abdul Muttalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muttalib ya tufu iku tawaf sapa Abdul Muttalib biha tikal baniyati lan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati lan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa'aqbala, sausai dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muttalib fa'aqbala mongko madhep sapa Abdul Muttalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa gegancangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muttalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Terus wapala lan tumeka sapa Abdul Muttalib minas sururi sangking kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng, munahu ing puncake seneng. Banget senenge. Sause banget senenge blok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muttalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padange. Gharra' maknane banget padange. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Terus hurron niku muannase gharra. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muttalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muttalib oleh donga bi khulusin niati kelawan niat sing murni utawa niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muttalib Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah Ta'ala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muttalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muttalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan khali bersih, bersih banget, maktunan tur wis den khitani. Maktu asurati tur wis dipotong napa iku? Udele napa ngene nggih. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadil kudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Jadi kamane itu campur tangane Allah sing dadekno nabi mpun khitanan, mpun maktuat surah. Usus sing tenggene napa? Udel niku lha putus. Thayyiban tur hale nabi lahir dalam keadaan wangi, dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale den celai. Den celai bi kuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelai ainahu mripat lorone nabi atau suca lorone nabi ya, terus dadi ainahi ainani ya terus mudhof dadi ainahu napa ainahu mata lorone nabi atau suca lorone nabi mbon niku titik. Wakila lan didhawuhna apa ngene khotana wakila lan didhawuhna apa ngene dadi khotana ku jaduru dadi naibul fa'il saking kila tapi sebentuke jumlah dadi wakila lan didhawuhna apa ngene khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi badha sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap. Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir, tapi disunati normal sausi hari ketujuh. Waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Wa awlama lan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib, gawe makan-makan besar. Awlama wa awlama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayoran bid'ah ora tau ngaji paham. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa atama lan ngekei mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge ide putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syarate walimah putune kudu ganteng. Putune keriting pesek embarno. Demen isen to di walimah yang wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, sangger walimah angger wong delok terus bangga apa? Nah, putune elek keriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nah, niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono aku malah debat malah perkara tok no. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi kan ribet. Nah, Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Nah, mbah elek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo keliru ngene apa? Keliru. Nah ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa atama lan ngekeki daharan sapa Abdul Muthalib wa sama lan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf. Nggih, ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab yo dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barzanji, napa Ja'far? Wingi pertama cerita wa samihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu ubba. Dadi wingi sing dadi lakon ibune, napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u baina riwayatin apa? Al-jam'u baina riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa al-jam'u baina riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan Muhammad wa akrama lan mulyakno sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ya ada ngoten nah ben ora salah-salah nah wae salah sitok sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Nah ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladatihi khawarij. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'alal ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyah. Mumiyan bidzalika ar-raf'i ila sudadihi wa ulah wa mushiran ila rif'ati qadrihi ala sa'iril bariyah wa annahu al-habib alladhi hasuna ittiba'uhu wa sajaha wa da'at ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu bihatikal baniyah فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نديفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكهولة بكهل الإناية عينا وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مسواه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم على wa zahara inda wiladatihi khawariqu wa gharabitu hofiyah. Ya insyaallah kula maos niki 7 hari, mengke sing 7 hari berikutnya tiba. Mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Ya, jadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa? Tiba. Nah, Sayyid Berjanji niku tiyang modern, termasuk sing ngarang manaqib niku Sayyid napa? Berjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nah, tengene Simtud Duror boten, karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak Nabi pancen lahire makhtunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Berjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya dingendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan ndak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu makhtunan, tapi waqila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin saliyah. Dan itu enggak ngurangi sifat agunge Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya Nabi ku tentu nak misalnya lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir makhtunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Makhtunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah-mbahe Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng sing aneh-aneh. Wah, aneh sajake ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe wali lah, kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe rong adus kuwi terus walimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih tetep didusi ulang. Karena kita ini kena kitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segoro misalnya. As kecemplung segoro wong belak serasa dusi wong mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku makhtunan kok ana kila sing darani khotana hujadu, itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati makhtunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati mbae ya napa? Fadhail. Maka nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, enggak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri tanah hikayat wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah, dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya nak lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muttalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngaji ora usah nuruti nafsu, nak sing seneng keramat, seneng iku pokoknya lahir gue wis makhtunan. Paham ya? Terus nak sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbae. Wong padha ora roh kok geger lho. Geger. Soale kita iku duwe kepastian ilmiah, cek makhtunan yo nunjukno fadilah Rasulillah, cek khotana hujjatuh yo nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi Nah, karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kowe ora jelas-jelas ini ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kapundhut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akromu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh, banyak walinya Allah kapundhut tidak sakit. Tidak sakit sama sekali langsung kapundhut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepengen koyo umatku. Aku koyo umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengen sugih kok iso. Saya ngerti nak umatnya do kere. Akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Nggih. Sakit Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarat. Mergo pirsa nak umatnya melarat baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate, yaiku Fathu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lah. Paham ya? Nabi ketika kapundhut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis, kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaduri amatu ummati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi mbaduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaduri umatnya sing gak jelas swargane itu. Artinya Nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate yo dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhirnya ra kersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah yo dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbahe Nabi Ibrahim yo dadi fadilah. Jadi pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malahane mriki mboten masalah ana wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Tapi nak model sintuduron milih satu garis, ya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Pilihan, tapi tetap itu secara riwayat, saya ulangi secara riwayat itu memang khilaf kayak tadi. Pertama kita ngaji ada kitab yang sama dikarang orang yang sama. Iku pertama cerita sing jenakno ibuke saiki bae. Nah kowe lali wong kowe pancen ngaji ra jelas. Sing repot koyo kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke ya lali saiki zaman mbah yo. Mun kula nu iri sampean urip kok penak. Nah kula langsung kaget lho. Oh wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Lan wong bodho hebat. Rileke napa? Rilek. Amit-amit tenan. Dadi eling-eling nek ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong lak seneng kapundhut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsyad kapundhute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ngranti dina Selasa. Mbah Mun kapundhute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdholiyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Haddad. Aku milih Setu ya oleh. Nah jare kancaku asal gak wayang sarapan ngal-ngal apa. Jare kancaku penting aja wayang apa. Kulo niku kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Senenge pol mergo kiai tunggal lho. Wati wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Lah dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Wareng suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. Lagi sadar. Akhirnya spontan lecong, wae sarapan kok mati. Mergo dekne terganggu apa? Sarapane. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak iku dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Nah, resikone kiai tunggal kan servise entuk akeh, tapi masalahnya kaya lunga ora wani apa-apa ora wani karena kiai tunggal. Jadi dia mati setu ya oleh, ora usah golek afdal Jumat sampai Senin, ya semati apa ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam Setu. Jadi ulama-ulama pancen jarak, dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa utawa Setu, wah gak jelas. Lha kanjeng Nabi ya unik. Ayo Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdal meneh Rejab. Afdal meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rejab. Karena Allah kepengen tasyarufun nabi kulizati. Mulyane nabi itu karena zatnya nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama nabi lahir Ramadan, mesti orang gini, wah, kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Ya itu bahaya, bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kawurut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku ya kudu ngenteni Jumat lah Mas. Oh acem rawane mati kok Jumat. Karena butuh legitimasi ya, Pak. Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Zulhijjah. Mergo Allah kepengin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi, mulia karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane ki ora usah fanatik tanggal nemen-nemen, wis mati ya mati ae ora usah. Misale mati Kamis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu, ini kisah nyata. Ana kiai mati Kamis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku Kamis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kamis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir untuk WA kok Israel, matine iku matine apa? Kemis. Tetep diitung kemis sembrono. Yo ono wong kurang penggawean ngono ku yo ono. Lah iya nak kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak kemis kan ngenteni sedina, lah nak matine Setu, apa ora ngenteni bro? Ya berarti kolkan sik ribet kan. Ora usah ngono ya, semati Setu ya apik, Ahad ya apik, asal betoki iman. Ya jadi normal itu penting. Saya ulang lagi, normal itu penting. Mergo normal itu dikancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi lahir iku ya normal, sawise 9 wulan. Ya butuh dukun bayi, dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran, dibantu Abu Lahab. Malah pas bantu malah Abu Lahab. Masyhur bantu lahirin Nabi termasuk Abu Lahab. Abu Lahab biasanya kok ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab ku nek dina Senin tuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, nah, orang kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang supra semua, super semua. Banyak yang normal. Ya nah, mau wingi di sana wa akhadhal makhaduna. Sayyidah Aminah juga ngalami makhad, unsur kesakitan ketika. Jadi normal semua. Ketika Nabi wafat ya milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah, darani Sayyidah Ali dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bulan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Ya, jadi tak baleni malih ya. Umpama Nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilahe ra tergantung apapun. Kata Sayyid Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak sedih masih. Lah nek kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Jadi misale wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang, oh matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan gak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Jadi mriki jelas ya waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Ya itu enggak masalah napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat, enggak ada masalah. Apa salah lagi? Enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iki didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nek didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya ora, itu hak beliau. Masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali kok isin nek didusi salam no. Dadi isin. Wah akhire masyhur pe didusi tangi adus dhewe. Isin to, misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama tetep fatwa wajib tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mbok siji loro. Dan nyun sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak ya posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Hanya Nabi diproses ka'adatil basar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya, bukti paling gampangnya. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nah faktane maktunan maktu asura sak teruse biyadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatuh juga bagus. Karena kalau khotana hujatuh berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin wong Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan nggak mungkin wong Quran rung turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Nah, kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kapundhute Nabi normal. Meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Apa? Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wa ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqin al-awwalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, Pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat dijilat. Terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula, kula niki masmumah. Jadi daging sing didahar itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanun qita'yah bari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kapundhut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Dimana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek, ya bagus saja, bukti wawaw ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Lha iku pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darujah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik in dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Melane dewe Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, iku ora bener. Buktine liyane mati Nabi gak kapundhut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbadir umat sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'tika rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa wa wajadaka dolan jelas wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir, fa'aghna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakir to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fathu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'aghna kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman juga ya jadi teladan. Setengah juga, setengah melarat ya jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra pedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Riwayat. Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sifat mutahal jumuk napa khawariku. Mulane rasa tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabibu lan ya tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku Bahasa Indonesia ribet. Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia apa? Luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kuwi ra kena sampe. Ya sampeyan ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing ndi. Ya ora setuju engko bersawah lah gak. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Bom mlebu sing luar biasa sing ndi. Sekolah wae santai wae. Ya ana setuju tak gawe esuk. Wah, sawal kaya wong karek nulis ya. Karek nulis. Saya Indonesia jen ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason krana dasari. Irhas maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason krana dasari linubuwatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti di annahu lan satemene kanjeng Nabi mukhtaru wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtaba lan pilihane Allah. Fazitan moko den tambahi apa asama langit khisdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marodal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaroh napa sebagian jamak apa kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin marodah kados ulaika humul kafarotul fajaroh. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa? Fa'alatun kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin marodah. Warud dalan den tolak anha sange sama apa al marodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud wa zawun nufus lan pira-pira nafsu as-setan ya kang basa setan. Ada cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincing langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang, warojamat lan balang, nggih warojamat nggih. Warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang, balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna di fi khali marqahu ing dalem tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah iku ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medeni kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Jadi dari kiai-kiai gerduwo iku set apa? Jin atau setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error uteke iku rada error. Buktine manggone ning pring, kauran pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas, dadi kowe error. Milah kok pring, ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rin. Nah setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milah ning hotel, isik milah. Nang rumah berbintang. Tapi nek sing gerduwo malah milah apa? Pring. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo error uteke iku to. Error. Mane nek kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kula susah bareng di pring wae sing manggon parek pring wae ribet. Ya dadi gerduwo iku jare sebagian ulama ya apa? Iku jin utawa setan sing wis diantem apa? Lintang terus apa error apa? Error. Iku ora ono obate error. Akhire golek nggone kok keliru apa? Golek nggone. Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib ikut mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi wa tadallat ilaihi apa al anjumus zuhriyah apa wa tadallat ilaihi al anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat be Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung apa? Tanah sing cekung bahasa Arab apa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamae napa wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharaja lan metu mau sertane Nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharaja lan metu mau sertane Nabi apa nurun cahaya. Adho kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus Syami pira-pira gedunge kota Syam Al-Qaisariyah tukang bangsa Kaisar. Faro'a mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong. Sing man mang bibitohi Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu tae omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong. Maknae nggon semuge wong manane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitohi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padange sinar sing dilahirno Al-Anjumuz Zuhriyah. Paham ya? Jadi walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini sini apa? Faro'aha man bibitohi Makkah daruhu wa makna. Wan sodaalan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedunge bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa'a kang ngangkat sapa Anusarwan samkau ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa Anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados ini kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi, tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok apa arba asrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusirolan jadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa arah. Wa qomatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa israqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran, itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Lah iku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa qamatatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang lho, ghadat ku ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Nek ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jaliya anhu. Terus maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Wong akeh maknane ngene wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jaliya yen to muncul anhu sanging zaman apa sodahu ngelake zaman. Ade maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia anhu soda. Nah di mana nih ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno ngono. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Kok ruwet temen. Ya kaya ning ngene iki. Api mati di Persia, kan bingung, mati kena opo, pokoknya ngono carane nerangno, pokoknya anut aku wae, sebenarnya potongan-potongan ra iso mikir anut wis ora mikir ya. Pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubah, api sing disembah ya mati. Paham? Pokoknya ngono, paham? Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kuwi wae api mati, lha piye nek iki jenentek to. Ora ribet ngono. Ora ngono iki api abadi to. Api apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bosok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno kuwi. Aduh, terus ribet nerangno iki ribet. Oh, ribet to nerangno. Mana pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Segara kecil cara saiki apa? Kados bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke bahar segara nak bukhairah iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa Qum lan antarane Khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Jadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya? Jadi Iran wis maju, tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno wong pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku ajam. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallad napa Arab Muwallad mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallad. Nggih Arab Muwallad, ora Arab asli. Lah nek kaya Mekah, Madinah, Hijaz iku Al-Arabul Khulsu. Wong Arab nate Al-Arabul Khulsu, Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab Muwallad. Nah, buktine saya berjanji nak istilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh ku Timur Tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane niki disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak iku duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon. Babylon iku wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Iku zaman Nabi Sugeng. Nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu'anane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas dia. Ya bni al-Kufah latafihi, anakku Kufah ora tau jujur. Kufah iku gone zalazil. Tenan, jebule iku trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina, loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Dari pendereke hadza Karbala, napa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hadza karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Terus alhasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Makmun bantai ulama, terus era Saddam Hussein yo bantai ulama, era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil, hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wal Malak. Babilion dari Irak nggih, Babilion niku dari ben kira sejarah. Dadi wis ngono. Sing bejo Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa. Wis malah penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere ya do rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat wis sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya karuan masyarakat Indonesia. Sewante, wah. Mulane kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora ora sewante. Ribet-ribet. Ono penyakit ya ora wedi, ono apa ya ora wedi. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Ya contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, apa? Iku wis ora ngefek. Jute ora rokok kok mati ngono to. Malah dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutohar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng tak majelis iku. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh beb, rumah aku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita orang. Aduh. Lha tenan kan, bareng ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmene positif, sakmene sing muatek, sakmene. Ya ono ilmu ngene. Kaya kowe no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ah, ribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet Indonesia ku ribet, terang angel. Padahal rokok koyo apa gambare wis seru. Wong bolong apa? Tenggor. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek bar. Oh. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Emang Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kalau orang Palestina Indonesia, orang Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang takoki kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan ya santai, mutawifi gaite ya. Kita jalan ya jalan ya santai. Ini biasa ya. Wah, jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulino Indonesia ya biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya jadi Hamazan, Qom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin, apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Kudu wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia nu kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer, ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajafat nan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Iskafa nalikane dhisik tau iskafa nalikane tertutup, kafa maknane mengekang tertutup, apa waqifu maujiha, apa gelombange apa derase gelombange Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa yana biuhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Dadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan jadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah, wa iya mafazatun iku apa mafazah apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi rak apa gemah ripaloh jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Iku gak sing apa jeng sing kitab iku apa? Apa emang? Hah? Ono samawah apa aneh? Ah, iku ono sing sawah jeng. Mosok kabeh ono mime ya. Neh? Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak sampean. Apa? Wa yautawi wasi samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedurunge iki apa maon banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak ligum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing apa kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Dadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaiku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahir Nabi wal baladina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den kethok apa sajaruhu wite balat wala iftala lan ora iso den cabut apa kulahu wit telese balat. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ra oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulayab luwannakum wa bisyai'im minas saidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum, yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kowe ngantem ngawur ya mesti kena. Ya ta yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur iku mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakum wa bisyai'im minas saidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Ora wong udah nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara iku gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andekan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Tiap satu titik itu puluhan ribu. Belum, dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu li falanten sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Ini ketok Imam Berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya dari Imam Berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning, paham ya? Dadi ora usah risau, misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warasihu te kaul sing unju, sing menonjol atau sing unju iku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, jadi jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit, kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnin ya, dekat mendekati fajar dino Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang ngalang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil nggih sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi gamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Nah, ada mau pesan kas saya bentar salah ya, sing wadharo, apa? Iya sing wadharo. Nah, gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرضاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية، واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه، وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية، فراها من ببطاح مكة داره ومغناه، وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوشروان سمكه وسواه، وسقط 14 من صرفاته العلوية، وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه، وحمدت النيران معبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا، وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية، وجفت إذ كف واقف موجها السجاد ينابع هتيك المياه، وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية، والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتلف له، وطلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية، والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Niki maca ingilah tutup ya. Terus mulai hari ini nggih ngajine ditutup kalian ageman ingkilan napa? Tutup. Mulai hari ini sampai Ramadan napa? Sampai ngaos Ramadan terakhir. Ini kula maknani ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Oh. Singkat cerita, beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, corok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku, ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Medina, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al farqu wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu zat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas ra putune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bad asyarifah. Ya kados ibru jenenge bad asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kaya kowe niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang ya fikir sabar iku sing paling. Oh, kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badhe ora tau, tahajud ora tau, ya fikir niku. Fikir wis piye ahyini miskinan wa amit miskinan ya. Walhasil terus Habib-Habib mau ngimpi ketemu Kanjeng Nabi terus, ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum bima rojatum ya akromal khalqi mana qulu ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu mbah. Baik, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene? Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akramal khalqi, makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Nabi jawab, kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, zat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mongko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun kangkang kudu seneng. Anane nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi, niku wujudun Nabi. Mulane laula ka zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebab pira kadare kudu ana napa nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani, disuting sampai Allah, video ini buat disetel mau rokok, kebal-kebul, sini-sini wong. Bariku ngemi, angop, aja izin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis, kan keren, toh? Waktu itu urip ya bayang, misalnya soben ning akhirat, itu kan kelakuan ning dunia kan disuting. Rokokan, kebal-kebul, bedaki kodok, kan ya istri-istri. Terus takoki pangeran, kelakuane ngono iku. Tapi bareng disoteng melayu-melayu ape jamaah kan keren wah. Jamaah terus salat eling pangeran wanteng senajan to 2 menit. Iku mesti kayak kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Baleni. Tapi ra wis apa warungan tok blodor ngisor kipas angin. Rowokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misalnya video itu sing diulang-ulang gak isi di sini wong apa? Paham ya, Pak? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dulu, paham ya? Nek sholat sing tenanan, mulane kula nyariatno pokoke Kang nek ana pentong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Luwiling-ilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng nggih fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra klambinan bungak-bungok join rokok sih. Rokok sitok digowo loro. Lha wong rokok iku balus setan kok joinan ya. Ana jare malaikat lha ya uyahe setan kok gowo. Iya, isin to ora. Mau ono tok kenangane. Abe misa-miso ngono yo lucu lho kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kuwentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Ngacem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti kan keren. Mbak merempol sithik-sithik no aku kacau. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya dengan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkilan napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo roja'na khairin. Dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh. Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Sayyid Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados apa fadua iwabtiha li dalilun li iftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakhri iftiqari nazumane Sayyid Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali sing pun kapundhut, paham ya? Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kapundhut. Ya min bainihim itu Sayyid Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali ini, dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa? Kapundhut. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih, mun monggo diwaca Injil akhir. Allahumma sholli ala Muhammad.